Iya kene ruwek gak rene ya gareng saiki alon-alon iya De, Petruk mau ya metu gede iya mau alon-alon ya Bang rene le kene rene malu mau aku ya jedek iki biasane bar mangan kok iya alon-alon ditedahi men ora ana rubeda sambikala diparingi slamet Purwamadya Usana le suka panglipur warga Pasar Munggi muga-muga diparingi pinanggih sarwa sarwi seneng sasine isih sawal apik karo halal bihalal muga-muga padha di ngapura kabeh kaluputane le aku mau mumpung isih wareg mo engko nek ngelih mangan meneh siap dong digengake ya maju-maju ya nyambut gawe le oi ya
Alon. Iya, men panas rangku panas. Daranake pangan nyongklang sing numpak swara gumura jedor tenaku komune maguru gongso kesna toka guna pangan nyongkrang sing numpak beksa swara gumura jedor tenapu komune maguru gongso wis nyata kagunaan men kak lelaran jam 5 ayo
Bas. Yep. Pangan nyongklang sing numpak beksa swara gumuruh jedor tinabuh tongmune turu gongso wis nyata kagunaan reok yo dijajal bareng. Iwak bayar nasi jagung sampai tua sampai nenek desa Munggi tetap tersanjung. Iwak bayar nasi tule sampai tua desa Munggi tetap oke. Iwak bayar nasi jagung sampai tua sampai nenek desa Munggi tetap yuk, awas, yuk,